Tene nggih Nyai Dewi. Saentene mawon wong pancen nggih wonten dusun nggih kados ngaten menika. Nggih, Sang Dewi, nyuwun pangapunten mbok menawi wonten kirangipun Sang Dewi. Ora ana sing kurang Nyai, malah kapara luwih-luwih. Aku ora bisa mikir upamane aku ora bisa nginep ana manah ilang kene mbuh kepiye dadine aku lan anak-anakku. Nggih wong kula niki ngurmaosi dados tetuangganing para kawula wonten ing Manahilan. Kula niki sampun dituwake enten ngriki. Mila saking menika menawi wonten tamu saking Jawi badhe nyipeng wonten mriki nggih kedah kula saged nyekapi sedaya kabetahanipun Nyai Dewi. Ya Kiai, ini lagi gedene sing tanpa